welinge Kanjeng Sunan sing eling lan waspada urip ning alam donya kabeh iku bakal musna dituture Kanjeng Nabi iku kabeh saka Gusti yen wis krungu swara adzan enggal do sembahyang Joblak ngetek mampu ketunjuk gotel tak kumpul lira-lira sapa guyu delikake sir pong delik kopong sir pong delik kopong joblak suang ngetek mampu ketunjuk gotel tak kumpul lira-lira sapa guyu delikake sir pong delik kosong sir pong delik kosong. Sir pong delik kopong